Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Li wa li walidayya li ashabi huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat ila hadratin nabil mustafa sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi ummahatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal muslimin wa ali kullin ashabi kullin wa tabi'in lahum bi ihsanin la yaumiddin mil arwah matil arba'atil mujtahidin muqallidihim fid din wa ila rasyada salihin sufiyatil muhakim masyarikil ardil magharibiha bahriha wa biladil hadrati syekh qutbi rabbani syahnul qadil jalani hadrati syekh bilasan syadili hadrati syekh madina syekh hadrati syekh yazin al-bastami syamul qasnil hadrati muhammad al-filfai hadrati jamil awliya illahi ta'ala mu'alifil kutubi lati ta'alamna khusun sayyidi syekh Ibn Ta'ila Sakandari usuli wa furuh anna Allah ta'asyam birah maghfirah wil janil hadrati jam masyaikhina masyaikhina bahiyatul karimi marzuki tahlani makhrus alid mahim wali yasman suri ya imam macam masyaallah hadrati syekh bahas ya khalil banggalan bahas ma'asari bahwa hasbu usul suri hadrati mbah ya Allah ihsan jambas Mbah Raden Abdul Fattah ya khabir sirati ya Luqman hakmi hanani halim wa sallallahu wal hadrati ya mahfud ya mustaqim ya atul jalil mustaqim ya surari bana syafi'id rahman bapak syarri matijan bang dan benar rahman ki Muhammad Sari kang Masari hadrati ya surari al isaki imam mansub al mahfud ya jasul usman ya ghazali hadrati Hamid Pasuruan ba Samsudin madan Muhammad Umar ba jami'il awliya ulama khususan al maqbur fi ta'irati tulanggung alaih usulihim wa furu'ihim wa azwajin durati man intasaba ilaihim innallahi yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim anwal arwah leluhur kita sedaya luhuripun para jamaah muga-muga pun ngapura dosa-dosanipun pun tampi sedaya amal ibadahipun ya Allah ghafarallahu lahumul fatihah. Jamil mu'allifil kutubil lati ta'alamna khususan Sayyidi Syekh Ibn Ta'ila Sakandari wa Syekh Sarqawi wa jami' man ta'ala hadra fi hadzal majlis hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sayyidi Syekh Ibnu Athaillah Sakandari rahimahullahu ta'ala kaifa yutasawwar ayyah jubahu syai' wa huwa aqrabu ilaika min kulli syai'. Kaifa hale kaya apa yutasawwaru bisa den temu bisa den gambarake apa ayah jubahu
yen to ngaling-alingi ing Gusti Allah apa syai'un suwiji-wiji wa huwa hale utawi Gusti Allah iku aqrabu luweh parek ilaika maring sira min kulli syai' tinimbang saben suwiji-wiji li thubuti ihatatihi krana tetepe oleh ngliputine Gusti Allah bika kelawan sira wa qayyumiyatihi lan tetepe sifat oleh ngature Allah tetepe sifat oleh ngature Allah alaika ing atase sira qala dawuh sapa Allah taala wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid wa nahnu utawi ingsun Gusti Allah Allahu Rabbuna iku aqrabu luweh parek ilaihi maring wong min hablil marid tinimbang urat nadine fahuwa mongko utawi Gusti Allah iku qaribun parek lana maring kita bidzatihi kelawan zati Gusti Allah inda ahli syuhud mungguwe ulama utawa wong-wong sing ahli syuhud ahli nyekseni kelawan ati wa amma ahlul hijab anapun utawi wong-wong sing ahli hijab artine wong-wong sing boten saged menyaksikan Allah dengan mata hatinya maka fayakuluna mongko padha ngucap sapa ahlul hijab huwa utawi Gusti Allah iku qaribun pareke cedheke Gusti Allah niku bi ilmihi kelawan ilmune Gusti Allah wa qudratihi lan kuasane Allah ila ghairi dzalika tumeka liyane mengkono-mengkono bi ilmihi wa qudratihi kaifa halikaya apa yutasawwaru bisa den temu apa ayah jubahu yento ngaling-alingi ing Gusti Allah apa syai'un suwiji-wiji walau lahu lan lamun ora ana utawi Gusti Allah walau lahu lan lamun ora ana utawi Gusti Allah iku maujud makana mongko ora bakal tinemu apa wujudu kulli syai'in wujude saben-saben suwiji-wiji hatta stadalla sehingga ngalap dalil bihi kelawan Gusti Allah sapa al musyahidun pira-pira wong kang padha nyekseni Allah ngalap dalil alal asyai ing atase pira-pira perkara qala dawuh sapa Allah taala awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid ngaten awalam yakfi ana ta ora nyukupi bika kelawan birabbika kelawan pangeran sira
awalam yakfi apa annahu temen setuhune rabbuka ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji iku syahid zat kang nyakseni walau askoto lamun gugurake sapa musannif lafdha kullin ing lafat kullin niku wujudu kulli niku umpama kuline ora disebut lakana mongko yektine ana apa askata iku azhar luweh pertelo fi ifadatil umum ing dalem faedah sumrambah sak faedah umum wal qasdu tawi tujuane sejane bihadzal kalami kelawan iki dawuh iku al mubalaghah dawuh niku kaifa yutasawwar ayyah juba syai' walau lahu makana wujudu kulli syai' iku al mubalaghatu bangetake fi nafyil hijabi ing dalem nafeake aling-aling hijab aling-aling penutup fala yadurru mongko ora mbahayani apa kaunu hadzal wajhi anane iki wajah iku bimaknal wajhi kelawan maknane wajah al awwali kang kawitan wa ba'duhum utawi sebagiane ulama iku asbatan netepake sapa ba'duhum at-taghayyura ing perbedaan ing beda bainahuma ing dalem antarane wajhaini bima sebab barang fihi kang tetep ing dalem ma kulfatun bima kelawan perkara fihi kang tetep ing dalem ma apa kulfatun kangelan ya ajaban duh gawa ingsun kaifa hale kaya apa yadharu dadi pertelo jelas apa al wujudu sifat wujud fil adami ing dalem perkara kang ora ana fil adami ing dalem perkara kang ora ana li annal adama krana sak temene ora ana utawa adam iku zulmatun peteng artine ora wujud wal wujudu hale utawi wujud iku nurun padang wa huma utawi zulmah lan nur padang karo peteng iku diddani perkara loro kang lelawanan layajtami'ani kang ora bisa kumpul apa diddani am kaifa ana ta hale kaya apa yasbutu tetep apa al hadisu perkara kang anyar ai makhluk tetep ma'aman sertane zat lahu kang iku tetep keduwe man wasful qidam utawi sifat dingin tanpa kawitan li annal hadisa krana sak temene hadis makhluk perkara kang anyar iku batilun batil wallahu utawi Gusti Allah taala iku hakun zat kang hak wujute zat kang tetep wujute wal batilu utawi perkara batil iku layas butu ora tetep apa batil ma'adzuhuril haqqi sertane pertelane perkara kang hak
Qala dawuh sapa Allah taala wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil wa qul dawuh sira Nabi Muhammad ja'a wus teka apa al haqqu perkara kang hak wa zahaqalan ilang apa al batilu perkara kang batal. Innal batila kana zahuqa. Innal batila temen setuhune perkara batal iku kana ana apa batal. Iku kana ana apa batil iku zahuqon ilang fadhahiru mongko utawi kang pertelo perkara kang dohir perkara kang pertelo wasabit lan kang tetep wa hiya sabit iku al haq Allah kang hak wujude lal kaunu dudu makhluk wama badalan ora pertelo wama badalan ora pertelo apa illa wajhul haq angin zati Allah kang hak wujude wama badalan ora dadi pertelo apa illa wajhul haq angin zati Allah kang hak wujude fahuwa mongko utawi Gusti Allah kang hak wujude iku al-mudhiru zat kang nglahirake zat kang mertelakake wadzahiru lan zat kang pertelo wal maujudu lan zat kang wujud duna kullil madzahir ora sekabe pira-pira perkara kang pertelo wa ta'ajjubu tawi gawok niku hirane musannaf niki al-madzkuru kang wis den tutur iku nasyiun timbul min ghalabati syuhud saking lindiye nyawang maring Allah nyekseni maring Allah fa innahu krana sak temene syuhud iku idza qawiya ing dalem nalikane kuat apa syuhud alal abdi ing atase kawula id mahallat mongko dadi mengkeret apa al aqwanu pira-pira makhluk fi nadharihi ing dalem peningale abad wa fanialan dadi rusak wafanialan dadi rusak sapa ambet anha saking akwan bil marrati kelawan babar pisan mataraka minal jahli wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sayyidi Syekh Ibnu Athaillah Sakandari rahimahullahu taala, kaifa yutasawwaru ay an yahjubahu syai'un wa huwa aqrabu ilaika min kulli syai'in. Bagaimana mungkin bisa digambarkan Allah terhalang oleh sesuatu
wa huwa aqrabu ilaika min hablil wa huwa aqrabu ilaika min kulli syai'in. Padahal Gusti Allah niku lebih dekat kepadamu daripada segala sesuatu. Artinya bagaimana mungkin bisa digambarne di dalam akal Gusti Allah kok terhalang kalih sesuatu, wong padahal Gusti Allah niku luweh cedhek kepada kita dari sesuatu tadi. Biasane tutup niku aling-aling niku karo perkara sing dialing-alingi cedhek pundi? Cedhek pundi? Cedhek aling-aling. Lah wong Gusti Allah ki luwih cedhek karo awakmu tinimbangane sesuatu, mosok sesuatu kuwi ngaling-alingi Gusti Allah. Cuman mangke kita bahas cedheke kuwi piye. Misale enek perkara awake dhewe nyawang apa, Pak? Nyawang gelas. Nyawang gelas. Aling-alinge ning kuwono, lah mosok aling-aling kuwi ngalangi iki kan nggih mboten. Kaifa yutasawwar ayyah jubahu syai'. Bagaimana mungkin bisa digambarkan Allah terhalang oleh sesuatu. Wong Gusti Allah niku luwih cedhek karo awakmu tinimbangane sesuatu kuwi kok. Ngoten. Wis rada connect napa dereng? Nabi se bismillahirrahmanirrahim. Padane niki lho, Pak. Sing wong sing teng mriki nggih, wong sing nang kidul mriki saged nyawang panjenengan sing teng ler. Penghalang ini tidak bisa menghalangi. Kenapa? Krana sing disawang luweh cedhek. Wong penghalangi ning kuwono kok. Ngono lho. Kuwi lek cara barang. Maka bagaimana mungkin bisa digambarkan Allah terhalang oleh sesuatu? Wong sesuatu kuwi luweh adoh. Gusti Allah luweh cedhek. Wis rada connect. Mula teng mriki kehiranane Sayyidi Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Bagaimana mungkin yutasawwar bisa digambarkan ayyah jubahu syai'un. Allah ada sesuatu yang menghalangi Allah. Wa huwa padahal Gusti Allah niku aqrabu ilaika min kulli syai'. Allah niku luweh cedhek kalih kita daripada sesuatu tadi. Li subuti ihatatihi. Krana Gusti Allah niku mengetahui seluk-beluk kita menika. Wa qayyumiyatihi alaika. Segala sesuatu urusan kita ada di dalam pengaturan Allah. Qala Allah Ta'ala sing nuduhne Gusti Allah cedhek karo kita pundi dawuhe Allah wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kata Allah, aku luweh cedhek neng awakmu, neng menungso tinimbangane urat nadine.
Gusti Allah niku luwih cedhek karo menungso daripada menungso lan urat nadine. Cuman mangke cedheke Allah niku ora bangsa cedhek panggonan kaya cedheke kula lan panjenengan lenggah ngeten boten. Fahuwa qaribun, maka Gusti Allah niku cedhek dateng kita bidzatihi dengan zatnya niku inda ahli syuhud, bagi orang-orang yang sampai kepada makom musyahadah, wong-wong sing sampai neng makom syuhud, antak budallah ka'annaka taroh, wong-wong sing neng makom syuhud, maka cedheke Allah neng kita niku cedhek dengan zatipun. Tapi nek wong-wong sing mboten makom syuhud, orang-orang yang tidak berada di makom musyahadah, berarti ahlul hijab, maka cedheke Gusti Allah neng kawula niku cedhek dengan napa? Qaribun bi ilmihi. Allah, ilmune Allah mengetahui, ngaten lho karepe. Allah mengetahui seluk-beluk dari dirimu, bahkan alimus sirri wa akhfa. Allah ngerti perkara sing ketok saka kita. Allah ngerti perkara sing kita krentekne. Allah iki sirri, perkara sing kita krentekne niku sirri. Kadang wonge urung ngerti, Gusti Allah wis ngerti kok. Nggih. Lajeng perkara sing akhfa, sing langkung siri malih Allah ngertos. Kita dereng ngrentek lho Allah wis eruh. Jenengan mengki ngrentek napa Gusti Allah pun semerep, Pak. Nggih. Jenengan benjing malam Minggu misale teka neng Al-Fatahiyah kuwi Gusti Allah ya wis eruh ngono kuwi. Wis eruh. Sing ra teka ya eruh. Loh, eruh kuwi jenenge akhfa, jenengane urung eruh. Aku engko teka apa ora ya? Ngoten niku Gusti Allah pun semerep. Kuwi jenenge akhfa. Lalek siri niku sing wis terbayang ning ati panjenengan ning urung kok lahir ke. Ngaten lho. Makane alimus sirri wa akhfa. Gusti Allah niku ngerti perkara siri, apa yang kita simpan di dalam hati kita. Urung diomong nih. Wa akhfa niku awake dhewe urung roh. Dadi aku sok ngono, contoh gampang ngono, karena wingi wis diumumne. Aku sok malam Minggu ki teko apa ora ya? Aku urung roh. Urung roh. Tapi Gusti Allah wis eruh. Ngene lho. Gusti Allah pun ngertos. Pun ngertos. Niku jenenge akhfa. Mula cedheke Gusti Allah dateng kita menika lek mungguwe ahlul hijab. Ahlul hijab iki artine wong-wong sing dereng makom syuhud, Pak. Dereng makom musyahadah, sing urung teka hakul yakin. Berarti si ahlul hijab. Maka cedheke Allah bagi ahlul hijab niku cedhek mboten bangsa zat, tapi cedhek bangsa ilmune Allah, kudratihi. Makane kekuasaane Allah ning kita, pangreksane Allah dateng kita, pangertene Allah dateng kita, iku cedhek banget. Eruh kabeh Gusti Allah niku ning awake dhewe. Eruh banget. Dadi awake dhewe
ngetokne perilaku ngene Allah roh. Kita nglakoni ngene perkara ngeten ning panggonan sepi Allah roh. Dawelek nglakoni ngene Allah ya roh, Pak. Ngono lho karepe. Cedhek banget Allah menika. Mula wong-wong sing derajatipun inggil niku merasakan kedekatan Allah menika. Sehingga nek badhe terbersit pengen nglakoni elek niku isin ora isin karo wong tapi isin kalih Gusti Allah. Ngaten niki wirang. Mula ngeten. Mula as-sitru kismani. As-sitru kismani. Tutupe Gusti Allah niku wonten kalih. Tutupe Gusti Allah niku wonten kalih. Niki teng hikam tapi rada mburi, Pak. Tak cuplik titik. As-sitru kismani. Sing nomor 1 lek bagi wong umum nggih. Wong umum niku berharap agar Allah menutup aibnya. Berharap agar Allah menutup dosane supaya aibnya tidak dilihat oleh orang. Nyang apa lek disawang wong isin kok malih ceblok harga dirine, engko malih ora dihormati meneh. Nah, akhirnya isin. Iki wong awam niki, kelase wong awam ngono kuwi. Tapi lek dhewe ngono kuwi ya ken mendel kadang Lek dhewe kemendel. Tapi nek wong khusus beda, Pak. Lek wong khusus niki berusaha meminta kepada Allah agar Allah menutup dirinya dari maksiat. Artinya berharap agar Allah menjauhkan dia dari maksiat. Berarti nek wong khusus selalu meminta kepada Allah agar ati lan pikirane ora kelingan maksiat. Ora kelingan perkara sing elek. Sebab kadang lek perkelingan perkara sing elek akhire ndorong dheweke maksiat. Makane antara wong awam karo wong khusus iki bedane bainas sama wa sumur sat. Antara langit karo sumur sat. Ono. Lah lek wong awam, wong umum, tiyang umum niku lek dheweke ndak isin nglakoni maksiat, ora isin karo pangeran, tapi isine karo menungso. Maka wong umum niku lek nglakoni elek, dia berharap agar Allah tidak membuka aibku di depan orang. Sebab napa? Wedi lek wirang, isin. Tapi dhek ndak duwe isin karo Gusti Allah. Aku ora takon wonge teko. Ndak duwe isin karo Gusti Allah lek dhewe. Tapi lek dheweke niku kemendel sering nglakoni perkara sing elek. Tapi jadi intinya dhek iki ndak isin karo Allah tapi isin lek eleke diruwi karo menungso. Maka dia berusaha menyembunyikan eleke neng menungso. Akhirnya kadang Gusti Allah nutup yoan. Maki orang awam niki, Pak. Tapi nek wong khusus mboten. Lek wong khusus niku dhewe niku dhek berusaha masih dhewe ora nek wong sing nyawang. Dheweke niku berusaha menjaga dirinya jangan sampai berbuat maksiat. Kenapa? Karena khawatir dirinya jatuh dalam pandangan Allah. Beda napa mboten kuwi?
Ya beda. Maka orang-orang yang khusus ngono kuwi dia berusaha minta tutup saking Gusti Allah supaya Allah menutup dirinya dari maksiat. Sehingga belas sing ning pikirane ning sembarang barangi neng atine, neng mripate, neng kupinge, muga-muga ndak roh maksiat ngono lho. Ya muga-muga ndak roh, lek cara wong lanang, muga-muga ndak roh. Wong wedok sing gawe klambi dawur ngono. Sebab lek roh ngono kabran mikir lah. Loh, artinya dijogo. Terus dia berharap muga-muga dhek ndak roh eleke wong. Ora malah goleki eleke wong, gak. Berharap muga-muga aku gak roh eleke wong. Soal lek roh eleke wong malih dadi suudzon, nimbulke dosa. Iki orang khusus. Dia berusaha minta kepada Allah agar Allah menjaga dirinya dari perbuatan maksiat. Bukan karena malu kepada orang, tapi dheweke khawatir mengkelek sampai aku nglakoni maksiat, aku ceblok saka pandangane Gusti Allah. Wis ketoke kok koyo jamaah kuliah subuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya benten. Iku asitru. Wis. Mila bagi tiang-tiang sing gadai derajat inggil, maka tidak ada sesuatu yang bisa menghalangi dirinya dari Allah. Mboten enten. Makanya wong ngene tumindake mlaku sak melaku sing dingen-ngen iki Allah ridha apa. Wis to, lek ora kok iso ndelik saka Gusti Allah mboten saged, Pak. Gak iso. Aku tak ndewelik nang kene ben Gusti Allah ra roh. Mula niku enek sebagian napa nggih sebagian kalam hikmah ngene, lek awake dhewe tersirat di dalam ati kita pengen maksiat, sadurunge maksiat pastikan dirimu ojo sampai disawang Gusti maksiato neng panggonan sing Gusti Allah ra roh. Tulis. Lek arep maksiat beberapa langkah sebelum maksiat. Maksiato tapi neng goleka panggonan sing Gusti Allah ra roh siji. Kira enak apa ora? Lah lek kira-kira ndek enek ya aja, ngono lho karepe. Mula lek arep maksiat pastikan sekirane Gusti Allah mboten semerep ning ya enek. Nang endi ae jenengan ndelik nang jero rong Gusti Allah roh kok. Berarti lek ngono aja maksiat, ngono lho Pak. Terus malih dieling-eling. Lek arep maksiat pastikan kamu jangan memakan rizkine Allah. Piye? Ono abot men lho. Lah lek panjenengan awake dhewe mangan rizkine Allah, ben dina sing kita dahar niku rizki saking Allah, kok awake dhewe maksiat ning Allah, kuwi lek unen-unen Jawa ditulung malah mentung wonge ya enek ngono kuwi. Kudunge apa? Kudunge ra enek. Lah niki anu lho. Enek kalam hikmah ngoten, Pak. Suwahi niku, dingen-ngen suwahi. Jadi langkah sebelum melakukan maksiat ini dulu. Golek panggonan sing Gusti Allah ra roh. Lah ngono. Apa ya enek, berarti ya aja maksiat. Kemudian lek sadurunge maksiat pastikan kamu tidak memakan rizki dari Allah. Terus arep mangan apa?
Berarti lek sadar sing kok pangan niku rezekine Allah, ya aja kok nggih mentung Gusti. Ditulung kok malah mentung. Wis. Wah, abot Pak ya. Abot mboten niku? Abot. Timbangane abot sing ngombe kopi sih. Bismillah. Kok ngaji hikam niku anu Pak ya. Ya kadang serius, kadang rada nyantai. Ben mboten sepanengen anu Sebab niki kitabe kitab sing lek dingen tenan sepanengen mangke. Ngoten. Wis. Terus enek malih sitok. Iki anu lho, metode sadurunge maksiat. Lek arep pengen maksiat, goleka korek. Goleka korek. Terus dimpakne jres ngono ya. Bar ngono ora usah niku dibong ning rambut aja, tapi pucuke driji mawon. Pucuke driji tatokno ngene. Panas. Ngono. Engko lek panjenengan kuat, panggah ngene kuat wis gak apa-apa maksiat to. Tapi lek kira-kira ndak kuat aja, terus muni aduh panas. Terus akhirnya tuturi dhewe, "Wa awak ngerti ya, Wak. Awakmu karo geni donya ngene krasa panas. Kok wani-wani maksiat. Geni akhirat kuwi luwih panas." Wis kira-kira telu kuwi Pak ya. Lek telu kuwi lulus ndak apa-apa wis los. Tapi lek kira ndak lulus ya aja. Siji, golek panggonan sing Gusti Allah roh. Nomor loro aja mangan rezekine Allah. Nomor telu kuwi mau golek ilmu kebal dhisik supaya ning neraka. Ning mboten nggih. Niki namung anu lho, wonten kalam hikmah ngoten niku. Sae niku. Artine kalau kita dimanapun berada tidak akan lepas dari pandangan Allah, tidak akan lepas dari ilmune Allah, maka jangan sampai Allah melihat kita melakukan perkara sing dimurkai. Karepe ngoten lho. Karepe ngoten. Wis. Maka ndak ada sesuatu yang bisa menghijab Allah dari kita, ndek enek. Mboten wonten. Nggih. Masya Allah. Wa qudratihi. Jadi Allah niku cedhek karo kita. Bahkan cedheke Allah luwih cedhek timbangane urat nadi kita. Wonten Quran lintu Allah dawuh Allah Ta'ala surat Qaf. Allah dawuhaken walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Walaqad khalaqnal insan, sungguh aku telah menciptakan manusia kata Allah. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, lan aku ngerti kata Allah. Gusti Allah dawuh ngono, aku sing dadekne menungso, kabeh aku kata Allah. Lan aku ngerti matu waswisu bi nafsuk, apa sing dipikirne menungso lho apa aku ngerti. Ning jero atine wong kabeh ki aku ngerti kata Allah. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku ki luwih cedhek ning menungso kuwi daripada urat nadinya sendiri. Surat Qaf ayat 16. Iku berarti Allah itu cedhek karo kita. Maka kita tidak akan ada yang bisa lepas dari Allah. Dalam surat Al-Hadid Allah dawuh nih, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu selalu bersamamu. Aina ma kuntum, dimanapun kalian berada. Nang ngendi panjenengan Allah iki lho bersamamu. Maka enten dawuh nika, tidaklah berkumpul dua orang kecuali Allah sing nomor telu. Makanya ini kau kasih kemutan, enten ada seseorang duwewi diambake. Terus enek kanca-kancane padha kumpul dheke dhewe. Lajeng kanca-kancane sing kumpul ngomong, "Ya Allah mesakne kae kok dhewe." Akhirnya takon, "Hei bro, rene lho, awor kene, aja dhewe ngono.
Kata dia, "Sopo sing ngomong aku dhewe?" "Loh, awakmu dhewe kok." "Ndak, aku ora dhewe. Aku bersama Allah." Wah, berarti dhewe karo dzikir. Ngono lho, Pak. Jenengan ya ngono ya, Pak ya. Alhamdulillah. Lek dhewe zikir, ngono lho. Lho, enek wong sing tipe ngoten niku. Mula lek enek tiyang sing tipe ngoten, para ulama-ulama, para kiai-kiai sepuh ngoten. Maka lek jenengan lek silaturahim ngene kiai-kiai sepuh ki aja suwi-suwi. Sebab napa? Beliau luwih nyaman iki wau dhewe bersama Allah. Kadang jagongi awake dhewe ngono ki ya napa niku ya kudu niki wau mutus niki wau dhisik. Aja suwi-suwi. Aja suwi secukupnya ngono lek sowan ngene kiai-kiai sepuh ngoten. Karena beliau pun makome ngoten niki wau. Merasa dekat dengan Allah. Kadang disawang dewi, ndak dewe bersama Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ngoten. Wis. Insyaallah. Bimaknal ilmi. Artine pengetahuannya Allah kepada kita. Allah ngerti seluk-beluk kita. Allah ngertos apa yang kita simpan, apa yang kita rahasiakan, apa yang kita sembunyikan. Allah ngertos. Nah niki lah. Niki makanya Allah itu dekat dengan kita. Lek Allah itu paling dekat dengan kita, mana mungkin ada sesuatu yang bisa menutup Allah, wong sing paling cedhek karo awake dhewe Allah kok. Ana. Nah wis. Cuman cedheke ora kaya cedhek bangsa kula jenengan lungguh ngeten iki bi ilmihi. Lajeng dawe Sayyidi Syekh Nataillah malih kaifa yutasawwar ayyajuba syai' walau lahu makana wujudu kulli syai'. Bagaimana mungkin bisa digambarkan enten sesuatu yang menutup Allah? Bagaimana mungkin bisa digambarkan ada sesuatu yang bisa menutup Allah? Walau lahu makana wujudu kulli syai'. Yang seandainya wong andeken Allah ndak ada, maka segala sesuatu itu ndak ada kok. Hatta stadalla bil musahidun alal asya. Jadi niki karepe ngeten. Jadi karepe ini mubalaghah. Mubalaghah niki semakin mengokohkan, menguatkan bahwa tidak ada sesuatu apapun dari makhluk yang bisa menutup Allah, tidak ada. Karena mubalaghah niki. Makanya wal qasdu bi hadzal kalam al mubalaghah fi nafyil hijab. Jadi intine lah wong sing nyiptakne kabeh iki Gusti Allah. Allah lebih dekat daripada kita, mosok ada sesuatu yang menghijab, menutup. Nah mangke di akhir kita ketangno lah lek ora nek sing nutup kok aku gak iso menyaksikan. Lah iki engko dibahas engko. Nggih, dibahas. Yaiku krana intine mengko Gusti Allah niku engko jawabane teng niku lho Pak, teng hikam sadurunge mimma yadulluka ala wujudi qahri subhanahu an hajabaka anhu bima laisa bimaujudin ma'ah. Termasuk tanda-tanda sifat kuasane Allah. Gusti Allah niki mampu menutup dirimu, mampu menghijab menungso dengan sesuatu sing boten wujud. Lah iya. Mestine sesuatu yang ndak wujud ndak bisa menutup, ning Allah iso. Ini menunjukkan sifat kuasane Allah. Cara digenahne, lah lek ora enek sesuatu sing iso menghijab Allah, aku kok gak iso nyekseni Allah. Mata hatiku kok ndak bisa menyaksikan Allah. Kuwi ngono cara genahe ya saking burek. Ora kok mergo Gusti Allah ketutup saking bureke. Cara digenahne Gusti Allah ndak ingin kamu bisa menyaksikan.
Allah yang tidak ingin kamu menyaksikan. Lho sebabnya napa kok Gusti Allah ndak napa mboten napa pengen kita saksikan ya cara digenahne ngono gila. Gila. Loh, itu cara bahasa kasari karena dosa-dosa kita, kesombongan kita. Makanya Allah dawuh panjenengan pirsani. Dalam Quran surat Al-A'raf walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Iki mengke ini kesimpulannya mengke teng mriki. Walaqad dzara'na li jahannama, dan sungguh kami jadikan isi-isine neraka jahanam. Gusti Allah ndadekne isen-isene neraka jahanam saking sinten minal jinni wal insi, saka golongane jin lan menungso. Wong-wong sing kare Gusti Allah pancen arep blesekne ning kono kuwi, ning neraka jahanam niku, apakah mereka ndak punya hati? Punya. Lahum qulubun la yafqahun. Mereka punya hati. Mereka punya hati tapi tidak digunakan memahami ayat-ayat Allah. Walahum a'yunun. Mereka punya mata. La yubsirun, tapi tidak digunakan untuk memahami, melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Walahum adhanul la yasma'una biha. Mereka punya telinga tapi tidak digunakan untuk mendengarkan kebenaran. Terus kata Allah, ulaika kal an'am. Maka orang-orang seperti ini iku koyok mbek-mbek. Apa mbek-mbek? An'ami hewan koyok raja kaya iki lho. Koyok wedhus sapi, ngono kuwi koyokan. Kata Allah niku, ulaika kal an'am. Maka orang-orang sing sifate ngoten niku punya hati tapi tidak bisa digunakan untuk memahami ayat-ayat Allah, duwe mripat tapi ora dingin nyawang kebesaran, tanda-tanda kebesaran Allah, duwe kuping napa menika tidak digunakan untuk mendengarkan kebenaran, maka kata Allah, ulaika kal an'am. Mereka itu tak ubahnya seperti binatang, hewan-hewan. Kata Allah, balhum adol, bahkan lebih sesat. Bahkan lebih sesat daripada mbek-mbek kuwi mau. Ulaika hum al-ghafilun. Mereka adalah orang-orang yang lalai. Nah, iki lho Pak. Berarti lek enek menungso mboten saged atau terhalang dari Allah, iki pancen sing ngersakne sapa? Gusti Allah sejatine. Ora kok terhalang karo benda, mboten. Ora enek makhluk sing iso menghalangi Allah. Lah kok terhalang aku? Ya berarti Allah ndak ngersakne awakmu iso wusul ning Allah. Lah ditakoni neh, lha apa sebabe? Gila. Ning ya kok omone gila. Ya mungkin kesombongan kita, dosa-dosa kita. Iki lho Pak sing dadekne Allah mboten kepengin kita saksikan. Ngoten niku. Makanya langkah pertama wong-wong panjenengan pirsani lek teng cara teng tarekah niku, awalul makom, derajat pertama, undak-undak pertama niku taubat, tashihu taubat. Iku dhisik dhewe. Dhisik dhewe sadurunge ngomong zikir sak barang-barang ibadah taubat dhisik. Ngoten lho. Krana dosa-dosa niku lho sing nyebabne napa? Kita niku terhijab dari Allah. Ngoten no. Dosa-dosa kita niki makane panjenengan pisan teng minah usaniyah wis kuwi. Awalul makom, makane wong iki lek makom taubate niku urung bener, ora mungkin duwe derajat dhuwur, gak mungkin. Gak mungkin. Mas yo ngibadahi sampai elek to. Kok enek ibadah elek? Ndak artine mas yo ngibadahi kaya apa? Lek makomu taubat niki dereng sukses, kuwi ibarate cara bangunan pondasine urung
so. Maqamu taubat niki pondasi. Pondasi. Lah, mangke dikatakan taubat niku pertama tobat saka dosa gedhe. Kelingan, carane ngoten. Tobat saka dosa gedhe dikelingi awake dhewe. Kita duwe dosa gedhe mboten. Dipetani, dieling-eling. Aja nyawang dosane wong, dosane awake dhewe iki lho. Dosane awake dhewe mulai balik sampai saiki iki aku tau nglakoni dosa mboten, dosa gedhe. Lek duwe tobat nasuha. Bar lek dosa gedhe wis misale gak duwe, dieling-eling duwe dosa cilik mboten. Aja kok jawab. Lek dijawab padha kathah niki sing ngomong ya akeh. Ngoten karepe ngoten. Lah lek wis dosa ndak duwe, dosa gedhe cilik misale mboten kagungan, misal ya. Maka tobat saka perkara makruh. Lah ngono kok. Awake dhewe tau nglakoni perkara makruh apa gak? Ngono. Piye? Terus bar ngono khilaful aula. Terus tobat saka napa? Tobat saka nglakoni perkara sing ora enek manfaate. Lho ngono barang. Terus tobat saka rumangsa aku dadi wong apik. Lha kuwi ditobati lho, Pak. Lah awake dhewe kabeh rumangsa kok, Lho, awake dhewe rumangsa aku ki wong apik, aku ki wong hebat. Lho, kuwi tobat. Ngono lho, Lho saestu iku ditobati. Lek ulama biyen ditobati sampai awake dhewe iki rumangsa sakmene kian wong sing paling elek aku. Lah iso ngono. Dadi sik rumangsa, wong sakmene kian sing apik dhewe aku. Lah iki tobat ngono. Ayo ndang tobat. Ki awake dhewe kan yo rada kemelinting ngono to. Terutama sing nyekel iki. Nyekel napa? Ya mik, ya kopi, ya. Artinya, loh, perasaan kita rumangsa luwih apik iki lho. Iki lek munggo wong ahli tarekah, iku tobat to, ngono lho. Panjenengan pesen teng Minausania, dibuka teng mriku. Ya Allah, makanya sampai Imam Ghazali dawuh ngenten, Pak. Imam Ghazali nggih, Hujjatul Islam Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali. Kok sampai awake dhewe rumangsa luweh apik tinimbangane wong liya, itu adalah mahdun jahlun. Itu murni kegoblokan. Ngono. Goblok kok bodoh? Ya wis ngono kuwi. Dadi nek kula misale awake dhewe kula niki kok rumangsa aku luweh apik timbangane wong-wong sing ngrungokne iki, berarti goblok tenan kula niki. Ditakoni teng mriku, awakmu kok ngerti luweh apik saka ngendi? Bukankah apik iki apik mungguhe Allah? Awakmu apa wis seru apa oleh informasi? Awakmu apik ngono tahu oleh apa mboten? Ora enek. Apik kuwi apik mungguhe Allah. Iki ra enek sing eruh barang gaib. Terus sok neng akhirat iki ora roh pisan. Tandane apik mungguhe Allah nalikane sakaratul maut diparingi husnul khotimah. Awake dhewe ya ora roh. Sok matine iki apik apa elek, ya muga-muga apik ngono tok. Lek memastikan mboten saged kula panjenengan, Pak. Mula puncak daripada akhlaki ati niku napa syuhudun naksi ala nafsi wal kamal ala ghairihi. Puncak saking akhlaki ati sing apik niku napa syuhudun naksi ala nafsi, menyaksikan awake dhewe niku banyak kesalahan, banyak dosa. Terus bar ngono menyaksikan orang lain banyak kebaikannya. Ngono, aja diwalik. Dadi lek nyawang awake dhewe kathah kaleke, kathah dosane, kathah kesembronoan kula, tapi lek nyawang wong ketok apike kabeh. Iku wong sing apik ngoten niku. Ora diwalik, ora kok nyawang awake dhewe apik terus nyawang liya elek kabeh. Ora. Ngoten. Mula wong apik, wong mulya niku ndak sempat golek eleke wong. Niki kunci, saestu. Bahkan pangapunten. Pangapunten. Bahkan ketika seorang guru ketika mengajar, wis padane ngeten niki. Kok sampai wong sing nyekel mik sing ngaji rumangsa luweh apik
tinimbangane wong-wong sing ngrungokne. Inilah itu adalah dzatiyah kesombongan. Gak oleh. Makanya sampai Sayyidil Habib Umar bin Hafid dawuh, nek sampai aku mulang awakmu kabeh murid-muridku kok aku rumangsa luwih apik timbangane awakmu, aku prei mulang. Lho saestu. Artinya ndak merasa, loh lek jenengan mboten rumangsa luwih apik, kenapa jenengan mulang? Mulang iki tanggung jawabe ilmu. Kewajibanku mergo titipi Allah ilmu tak ulang. Ning aku ketika mulang ndak rumangsa luwih apik, ngono lho. Mulang ya mulang. Mergo aku dititipi ilmu, aku wajibe mulang. Nyampekne amanah ilmu. Ning ketika mulang ngene iki aja rumangsa luwih apik timbangane sing ngrungokke mboten. Ngoten lho karepe, Pak. Niki dijogo. Ora kok kemudian lho, lek aku ora rumangsa luwih apik ya gah aku mulang. Lho aja. Mulang iku kewajiban krana kita dititipi ilmu. Mula sapa mawon di antara kita sing dititipi ilmu mulango dalam rangka nyampekne ilmu amanah ilmu ning nalikane mulang aja rumangsa luwih apik tinimbangane murid-muridmu. Wis ngoten niku. Mulang ya mulang nyampekne ilmu, tapi jangan merasa lalu merasa lebih baik dari yang mendengarkan. Niki ceblok malih mengke. Ngono, gampang ceblok awake dhewe, Pak. Ceblok ning pandangane Allah. Selama kita saged nata ngoten niku insyaallah ya mboten ceblok-ceblok. Tapi nek awake dhewe muncul sombong, wah, aku ki jan hebat tok ketoke. Lah sing ngaji aku ki ra umum kae. Hebat. Lah iki berarti ceblok. Cuma ra krasa. Ngoten niku akhirnya kadang muncul ujub, sombong. Lagi iki bahaya niki. Bahaya menika nggih. Dados ya Allah. Angel Pak urusan nanti niku pancen nggih angel ngoten niku lho. Ya. Penak gawe gethuk. Golek telo diparut ya ta. Jaga hati niku Masya Allah, penyakit-penyakit hati saestu. Nggih, ngoten menika. Wis. Lah mula teng mriki intine ora enek perkara sing ngalang-alangi Allah. Wa ta'ajjub al-madhkur nasiun min ghalabati syuhud fa innahu idza qawiya 'alal 'abd mahallat al-aqwan fi nadhari wa faniya anha bil marrah. Nah, Sayyidi Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dalam hikmah sing nomor 16 Pak, mulai awal kan dawe beliau ngono. Al hikmah as-sadisa asrah niku kaifa yutasawwar an yahjubahu syai' wa huwa alladzi adhara kulla syai' sampai telas. Nggih, niku napa keheranan beliau ya kuwi intine heran. Wong sing wujud sing sejati ki Allah, sing maha dekat Allah, yang maha jelas ki Allah. Lah kok terhalang oleh sesuatu? Ndek enek sesuatu sing menghalangi Allah mboten enten. Makane teruse ya ajaban. Lagi lho. Ya ajaban. Duh heran banget. Kaifa yadharu al-wujud fil adam. Bagaimana mungkin, ini dawuh Syekh Ibnu Athaillah, keheranan beliau. Bagaimana mungkin sifat wujud kok diberikan kepada sesuatu sing ora enek. Karepe sing ora enek iki napa? Makhluk. Makhluk ki Adam, makhluk ki zulmah. Makhluk niki mboten enten. Ngoten. Makhluk mboten wonten. Lah kok dikei sifat wujud. Ya ajaban kaifa yadharu al wujud fil adam li annal adam zulmah. Adam niku kan peteng gak enek. Wal wujud nurun, cahaya. Wa huma diddani la yastami'ani. Karepe ngenten, karepe ngene, Pak. Lah lek enek wong merasa terhalangi dari Allah disebabkan makhluk, lho aneh. Wong makhluk ki jane gak enek kok.
Min hasil hakikat mboten wujud. Kok dikatakan iso menghalangi sesuatu zat yang maha wujud ki gak mungkin. Intinya ndak mungkin. Wong napa makhluk niki zulmah, peteng, sementara wujud ki cahaya. Ndak mungkin iso kumpul. Nah, am kaifa yasbutu al hadis ma'aman lahu wasful kidam. Terus bagaimana mungkin ada sekutu bagi zat yang memiliki sifat qadim? Artinya bagaimana mungkin ada sekutu bagi Allah? Kene. Li anal hadis batil krana makhluk perkara sing anyar makhluk niku hadis batil. Wallah taala hak. Allah iku hak wujude. Perkara sing batil ndak akan bertahan disertai ketika bersama dengan sing hak. Allah dawuh qul ja'al haqqu wa zaqal batil. Lek perkara bener teko batil ilang. Ora enek kok batil karo hak kumpul gak enek. Lah ngono. Ngoten niku. Wis terus akhire dawa sret wa ta'ajjub al-madhkur nasiun min ghalabati suhud. Lah keheranan semacam ini bagi beliau-beliau orang-orang yang sudah sampai kepada makom suhud, bisa menyaksikan Allah dengan mata hatinya. Terus teng napa niku wonten keheranan niki wau jane iso dijawab. Kok heran? Lah iya to, makhluk ki ora enek, ora wujud. Lah kok malah iso ngaling-alingi zat sing maha wujud Allah. Iku jane ngono ora kok ngaling-alingi. Jane kok Gusti Allah mboten kaling-kalingan, mboten ora enek perkara saka makhluk sing iso ngaling-alingi Allah mboten enten. Lah terus kok dak ketok? Ya kuwi merga mau Gusti Allah tidak ingin, Allah yang menutup diri kita sehingga kita tidak bisa menyaksikan Allah. Ngoten lho. Makanya Allah Maha Mampu, makanya wonten hikmah saderengipun, nggih. Hikmah sadurunge niku jawabane napa? Mimma yadulluka ala wujudi qahrihi, termasuk sebagian dari perkara yang menunjukkan sifat kuasane Allah, an hajabaka anhu bima laisa bimaujudin ma'a. Gusti Allah ki iso nutup awakmu dengan tanpa tutup. Wis ngono ae. Allah iso ngalangi awakmu meskipun renek tutupe. Nah terus ya ora terus, ya wis. Ya artine lek didelok terus ayat lintune, lah iki lho. Berarti wong kuwi terhalang karo mboten iku tergantung Allah. Ngono lho, Pak. Mula kula panjenengan iki DP merengek-rengek Gusti, mbok aja ditutup Gusti, ngono. Gusti mbok lesan kula panjenengan tulung saged zikir dateng panjenengan. Makane sampai dungane Nabi, Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni. Iki mengajarkan lesane awake dhewe kok iso zikir iku merga pitulunge Allah. Gusti Allah ngersakne. Lek Gusti Allah ndak ngersakne ora iso lesan kita tinggi zikir, mboten saged. Duwe lesan iso ngomong, urung mesti zikir iso. Lek ngrasani iso ning wonge ora enek. Iso zikir niku merga pitulunge Allah, Pak. Sampai lek ahlul hikmah dawuh ngeten. Nalikane lesan kita tinggi ngobrol, tinggi ngomong barang donya iso, tapi kok nggih zikir mboten saged. Kok nggih zikir kok gak kenek lesanku. Iku sabab dohire atau sabab dohire aras, tapi jane ora rasa-rasen. Sebab Allah tidak mau namanya kamu sebut. Ngono lho. Allah mboten gelem jenenge kita sebut. Loh, lek ditakoni, kenging napa? Gila.
jijik. Ya mungkin krana dosa-dosa kita. Lho saestu. Iku lek napa teng ilmu tarekah, ilmu tasawuf iku pandangane. Maka semakin lisan kita ora kena nggih zikir Allah, ini mergo dosa-dosa kita. Ngono lho karepe, Pak. Dosa-dosa kita lho sing nutup, sing dadekne kita niki ndak iso nyebut namane Allah. Sing dadekne. Makane ngapunten. Nek wong lakoni maksiat mesti angel ngibadah. Krana maksiate niki lho sing dadekne jasate abot ngibadah. Sampai didhawuhne lek enek wong sing biasa salat dalu, lek enek wong biasa lho ya, kulino salat dalu. Lalu pada malam tersebut dheweke mboten salat dalu. Niku mesti mergo maksiat. Ngontok teng kitab Minausaniyah. Mbuh maksiat zahir, mbuh maksiat batin. Lah mungguhe wong-wong sing cedhek kalih Gusti Allah, biasane iso katakan iso zikir bengi, iso tahajud bengi, kok malih gak iso, iku siksaan, Pak. Bagine wong-wong khusus. Padha karo ngene. Padha karo misale presiden duwe gawe. Presiden mantu. Terus gubernur diundang kabeh. Kok enek sitok sing ra diundang? Kira-kira sing ra diundangi marem apa susah? Apa marem ngene, alhamdulillah ra diundang, dhuwitku ra kalong. Apa ngono? Ya susah. Graito, ya Allah, nyapo aku kok liya-liyane diundang kok ora? Lah niki lho. Makane iso ngibadah niku sejatine undangane Allah. Enek wong iso tangi bengi diundang karo Allah. Wong sing biasa diundang Allah, lek mboten diundang Allah, lek mboten diundang misalnya biasa tahajud kok akhirnya keturun ndak iso tahajud nangis. Nyapo aku kok gak diundang nih, mesti mergo dosa lek cara teng kitab. Tapi lek wong sing ora biasa tahajud kaya awake dhewe ya wis kulino, ndak susah. Ya Allah, artosipun niki memahami sebenarnya, Pak. Nggih, mula dongane Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni. Ya Allah, panjenengan tulung kula Gusti. Panjenengan tulung lisan kula ben saged zikir dhateng panjenengan. Panjenengan tulung sikil kula supados saged melampah ning panggonan-panggonan sing sae. Gusti jenengan tulung kula supados kula saged ngibadah dhateng panjenengan. Ngono. Gusti panjenengan tulung kula supados kula saged menghindar dari maksiat. Jaluk tulung ning Allah. Ngoten. Iku langkah awale ben saged mengenal Allah nggih menika napa taubat. Lah sing menghalangi menungso saka niki wau saged menyaksikan Allah dengan mata hatinya satu dosa sing nomor kalih kesombongan. Ngaten nggih. Makanya Allah akan memalingkan dari Allah orang-orang yatakabbaruna fil ardi bighairil haq. Wong-wong sing atine sombong itu bakal dihalangi Allah untuk bisa mengenal Allah Ta'ala. Wis donga dinonga. Mugi-mugi kula panjenengan kita sadar okeh dosane, kathah dosanipun, kita sadar kathah sembrononipun, ning muga-muga kanthi kesadaran kita, kesadaran kula panjenengan nek kita niku okeh salahe, okeh lupute, nggih sethithik ibadahe kanthi sadar kala wau, nggih lan kita nyuwun dhateng Allah mugi-mugi Allah maringi pitulung dhateng kita saged nyedhek dhateng Allah insyaallah kanthi mekaten kita sedaya bakal dados tiyang ingkang dipun tresnani Allah. Katen kirang langkungipun nyuwun pangapunten Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, barik lana fi arzakina, barik lana fi ulumina, barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ya Allah ilman nafi'ah, amalan sholihan maqbula,
Allahumma inna ala dzikrika syukrika husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Na'udzubika min su'iha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Nggih, sepindah malih sing celak dalemipun lan sing longgar saking Al-Fatahiyah malam Ahad kula aturi rawuh wonten desa Kilene Al-Fatahiyah ngranti. Dadi wonten gesikan nggih. Mbok bilih longgar wekdalipun kaaturan rawuh. Nyuwun dongane muga-muga paringi lancar barokah. Katen, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.